Kaya apa jawabnya kan Nabi? Fakolah ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Loh, awakmu kok sampe kere, gak ndek apa-apa, gak iso mergawe. Fa ina mongko iku ana ndi? Iku ana ndi anta sira? Fa ina mongko iku ana ndi anta utawi sira ya kene min sholatil malaikah. Sangga dungane para malaikat. Wa tasbihil khalaik lan tasbih, maca tasbih para menungsa, para makhluk-makhluk. Lho, sampeyan kok gak tahu ta? Jare kanjeng Nabi. Belajar uta salat salatul malaikat. Dungane para malaikat. Pantas bae para menungso-menungso. Mosok gak tau krungu sampean. Wah, nek sampean gelem praktekno salatul malaikat pas bae para menungso, wabialane lantaran lan iku lantaran salatul malaikat. Wabia yurzakun bakal den paringi rezeki sapa sira kabeh. Wah, bakal sugih donya brono sampean. Nek gelem maca selawate malaikat lan tasbih para makhluk. Kudu ngucap insun wa madalan iku napa wa malan iku napa. Wa madalan iku napa za utawi salatul malaikat tasbih malaikat. Kanjeng Nabi selawat malaikat niku napa kanjeng Nabi ya Rasulullah. Kula mboten ngerti kanjeng Nabi. Oh, selawat malaikat tasbih para malaikat para makhluk gampang. Napa kanjeng Nabi kula ngendika sapa Rasulullah. Kula ngucap sira ngene ya. Subhanallah wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azimi. Astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim. Astaghfirullah. Iki arene selawat malaikat. Yo, kaya apa? Gampang ya. Subhanallah Maha suci Allah wa bihamdilan lawan muji marang Allah. Subhana rabbi. Maha suci sapa pangeran ingsun ya Gusti Alim kang agung. Astagfirun nyuwun pangapura ingsun Allah ing Gusti Allah. Wis mulai saiki wajib apal sawan. Awas gak apal tak sel. Kan siapa lagi lanang-lanang duriku wajib apal. Subhanallah wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim. Astagfirullah. Diwaca ping pira camben dina sampeyan waca mi'ata mar ping 100 ambalan. Gak ada ta ping 100 paling-paling mek bangsa 5 menit ta ono. Sampeyan waca ping 100. Hasil apa ta nek sampeyan gelem waca selawat malaikat ping 100. Ma baina tulu'il faji ila antusolliya subuh. Tapi sayang waktu ini ke apa wayahe. Ma ing dalam waktu baina tulu'il faji antara metuning fajar jam 4 esuk ya sak durunge subuh, sak durunge salat subuh. Ila antusolliya sampai ento salat sira subha ing subuh. Sampai sholat subuh itu rungokno ini sampean tangi saat durungnya sholat subuh ini sampean gawe wiritan buat-buat ya hayu ya qayyum la ilaha illa anta iki ya kena kadang kalau pasti nopo diwaca saat durungnya sholat subuh sause metune fajar jam papat metu fajar gek kapok teko wetan kono mencorong. Bagaimana hasilnya? Yakti mongko nekani ka ing sira adunya pon donya rahimatan sahiratan rahimatan hale
manut sohiratan tur nurut. Nah, sohira cilik dunyane teko nurut manut. Wa yakhluq lan dadekno sapa Allah Ta'ala min kulli kalimatin saben-saben sak kalimah. Dadekno malakan ing malaikat bahkan saben-saben sak kalimah iso metu dadi aura-aura teko cangkem sampean dadi malaikat. Yusabihu kamu sucikno sapa malaikat, mau sucikno malaikat mau Allah ing Gusti Allah Ta'ala sampai kapan ja ila yaumil kiamat sampai dina kiamat. Nah ganjarane sing duwe sapa laka iku keduwe sira sawabu ta ganjarane ganjarane apa kullu kalimatin kok kaena sapu ganjaran yang disimpen lagi ayat tasbih ya ganjaran tasbih moco subhanallah ma yusabihullah sapa ayat ganjaran moco tasbih tapi simpen ini sing ngarep iku mau lho sapane wong sing sause manjing subuh sak durunge sholat subuh gelem moco subhanallah wa bihamdihi subhana rabbiyal azim astaghfirullah subhanallah wa bihamdi subhana rabbiyal azim astaghfirullah ping 100 dhuwit grojok sampe keberkan dhuwit sampe penak macane saiki cah jaman senowono kan pengangguran sugih besok nek terapi kowe ndek anak kaya kene lho sampai subuh yang keliling mau ngubungi gunung iya terkait pirang-pirang ngemot watu ngemot gunung apa enak tak duit-duit kena ingin bangun masjid bangun pondok bangun apa bangun sekolah diwajasa lanang-lanang rungokno yang cilik-cilik itu ini saat durungnya sholat subuh diwajasa yang satu subhanallah wa bihamdihi subhana rabbiyal azim astaghfirullah ping 100 apa ya dibayang-bayang artinya cah simpennya pas kata-kata astaghfirullah gusti sama sepura pira-pira dosa kula enteng lakonane cah gede gunane gak karuan akeh jo nganti gak dipraktekno. Kita rekod sambilan lho ngene iki. Ditonton dhewe ndi sing cocok, engko sampean waca. To rekod iku siji desa siji cara. Bocah lanang mbek wedok gak padha, kadang wedok kidul mbek lor gak padha. Cocok ya apa? Wes kejaba nang donyane sugih, nang akhirate sugih maneh. Oleh apa? Oleh dongane malaikat. Ibarane fit dunia hasanah wa fil akhirati hasanah. Dunia sukses, akhirat sukses.